Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul mursalin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin nabiyil ummiyil habibil alil qadril adimil jahi wa ala ali wa sahbihi wa sallim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Bapak-bapak kiai ingkang kula mulyakaken, takmir masjid ingkang kula mulyakaken, Bapak Kepala Desa yang kami hormati, rekan-rekan saking Ansor, Patayat, Muslimat, IPPNU sedaya ingkang dukung acara dalu menika, pemuda ingkang kula hormati, doi Nabi enten kadis menika khairus sabab api-api cahnom cahnom sipiye ta sing apik iki mantas sabah bil kuhul cahnom sing kaya wong tuwek iki bocah nom sing apik pemikirane kaya wong tuwa mriki ngoten nggih nggih acara muludan rebana ngene iki jane urusane wong wong tuwek cahnom kok iso ngene iki berarti api-apike cah cah nom, wong nom ngurmati wong tuwa. Kursi ra digoni sik, engko wonge ra teko tak nggoni. Kula nggih ngertos kalau dinjirno soalnya kangge menawane wong tuwa kok rawuh dugi. Lah niki dereng entes sing nggoni monggo Mas dinggeni. Iki apik cah nom sing kaya wong tuwa. Wayahe andan-andan pujian barisane rapi kuwi api-api cah canom. Canom kok dijak salat tahajud tasbih kelimbayai kalau wau Mbah Mudin kuwi kok budal tenan api-api cah canom. Mriki ngoten nggih. Alhamdulillah wong cah Bandung rejo iki. Tapi ini terus yang hadis ini wes sarul kuhul elek-elek wong tuwek elek-elek wong tuwek sing piman tasababi sabab elek-elek wong tuwek kaya cah nom. Lha jeman nanggo nok ngguri nok emperan ning mbek ngrempolo. Mriki mboten enten to ngoten niku. Mboten enten wong kene iki apik sing nom yo apik sing tuwek yo apik niki sarul kuhul. Elek-elek wong tuwek sing kaya cah nom. Wong tuwek ngeten niku bedal jaman yen disiki nggonok ngarep ngoten nggih pantes klambine putih ampek tasbene dumet nopo pantes wong tuwek iki nang wong tuwek teko nang gori dhewe campur cah cilik-cilik ki nom to mriki mboten enten ngoten niku sing nemen malih tapi mboten ten mriki ten ngen kula wis tuwek nang ngono ki celuwananan jin nang prapatan nang lambe abang sediswiti ki nom to tuwek tapi mriki mboten enten nggih insyaallah mboten enten kene wong tuwek ya kaya wong sah nome kaya wong nggih acara ngeten iki jane wong tuwek pantes nggih iso santunan anak yatim lah terbangan ngundang sak kabupaten nggonku ora diundang nggih menawa kuwatir kalah mbek insyaallah alhamdulillah syukur dateng ngersanipun Allah kula ngeten iki bangga duwe calon generasi ngeten sae-sae soale penting regendera jer sing nom ngeten iki tampil lebih baik tapi nggih leres Pak Lurah kalau wau ada evaluasi saestu Pak cocok soale cah nom nih gak dikek evaluasi niku rondok blerah rondok sakarepe Dewi cocok Pak Lurah kula nggih cocok di tinggi apik kaya ngene. Iki cara nggonku tak terusno kok. Ora timo rong periode telung. Alhamdulillah ketoke wonge ya santri nggih. Wong ancor santri ancor capopo.
Alhamdulillah. Syukur datang Allah dalu niki saged rawuh wonten ing majelis menika dalam rangka Maulidur Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi pinaringan awake sehat. Duwike akeh. Nek duwike buanter amine. Persane sehat be duwik penting budi. Sampan duwik miliatan gen kula ni enten dik wau niku mati lagi berduwike gudang lek niku 127 miliar juga pinter nu. Dadak mati. Masyaallah. Duwe pom, duwe LPG niku dadak yo kok iso mati prasaku kena dibongi duwike. Dadak yo kok alhamdulillah awak dhewe yo sugih duwe awake waras alhamdulillah. Ambekan niku sampean saged ambekan mboten? Ambekan murah napa larang? Lho nate tumbas sik larang. Lho kok ora larang kaya ngundi? Kula semerep ambekan larang duwe tangga pinggire nggen kula niku lara kena asma. Sing ambekane wangel niku lho, masyaallah. Akhire kareh Pak Mantri suntik niku iki dibantu nggo oksigen. Ana mek tabung oksigen nang puskesmas, ndelalah tabunge kotong. Akhire dikengken isi ulang. Ten sebelah pom medalem Sumberjo niko kilene ten isi ulang oksigen orang gue LPG dok isi ulang tabung 5 kilo sing alit niku lho isi ulange nu 4 tahun yang lalu 40.000 pinten bu 40.000 padahal ulangane lari-lari ten aliyah ten gene biologi atau fisika niko. Sehari semalam manusia membutuhkan oksigen sebanyak salah sumi'ah hom satu wasab ina kilogram pinten bu lagi santri atau buki jari camat dresah kene camat dresah kene kan juara bahasa Inggris dong ge jari camat dresah kene madrasah bahasa Inggrisnya juara kabupaten 375 di camat dresah ge mulai kerungu kene iki juara bahasa Inggris madrasah gak cocok arah 375 pinten 3 iki 300 atus berarti 3 atus 70 niki 75 berarti 370 sing sampean sedot bendino iki apa ukuran ditimbang ngoten 375 kilogram 375 niki dadi tabung 5 kilonan dados pinten tabung matematika ra iso neh akeh jawabe 375 iki dibagi 5 petuke 75 7 ping 5 350 to nggih 5 selai pas berarti 75 ta sak tabung pinten kala wau 40.000 40.000 ping 75 pinten Raisone matematikane meleh papat pinten telung ju ambekan sing kita sedot umpama tumbas niki ngangge oksigen niki niku 3 juta sedina suwi per orang nek saulan ping 30 3 juta ping 30 90 juta umpama lho jenengan penghasilane wong kene kan sugih-sugih to nggih mesjidnya apik ini gak sugih orang arah ini Allahumma umpama penghasilan rata-rata tiap bulan 90 juta wilagi oleh ambekan tok wong si tok saulan batai papat yang telu jelas mati umpama nganggo ok milo kali Allah kita sudah nyedot rasah tuku gratis alhamdulillah muni alhamdulillah itu yang angel wong ini kisah tuku lo 90 juta ambekan iki umpama tum kali Allah dikei keringanan ra usah bayar karek nyedot gra alhamdulillah 3 juta iki sedino
saulan sangang pulau dino setahun pengno DB duka pinten atus juta niku. Alhamdulillah kali Gusti Allah karek nyedak nyedot kita diparingi ora usah tumbas. Sholawatullah wasalamuhu mugi kunjuk dumateng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ing dalem nika kita peringati kelahiranipun. Muga-muga kanthi berkahipun memperingati kelahiran semoleh kok mulyakno Rasulullah, mulyakno rambute mawon oleh keberkahan sing gedhe. Mila teng kitab-kitab diterangake ta nika ngene iki nggone santri nggone cah pondokan. Biyen enten wong sugih mblawah, sugih mblawahe piye? Sugih blegedu pol sugih terkip rongpuloh sugih tenan terkip rongpuloh damtrep rongpuloh sawai rongpuloh hektar sugih tukuni rongpuloh masya Allah akhirnya mati karun dadak kena stroke darah tinggi mati pak boe anaknya namung kalih akhirnya diwaris dunyane wong anake loro lanang karo menisan wis ayo dindum mongki kewajiban ya wis ki hae sampean ayo dindum treke 20-10 ding sawae 10 hektar ding isek eneng tinggalan malih niki toko dibagi 10 ding isek panten tinggalan ten kitab niku ten fadhailus shalawah niku enten crito niku enten tinggalan malih rikmane Rasulullah rambute rasul jumpa enten tiga nabi biyen iki takhalul nalika umroh utawa haji cukur rambut ngoten niku takhalul takhalul keluar dari ihram jer apa-apa oleh wong urung takhalul kok celananan yo kena bayar dam nabi niki takhalul rambute niki dikelumpuna dindum sahabat lah niki tabiin niki oleh telung ler rambute rasul diadai napa jenenge dompet sing apik dikae kapuk dikae kaca tur disemprot minyak jres ambek angger buka lemari maca selawat sallallahu alaika ya rasulullah niki tinggalan saking Kanjeng Nabi Bu mila sing badhe umroh sing badhe kaji benjing takalu diklumpukno wonten rambutnya dindum putu-putune batae cara sampan dikae sajedah mbek rambut milih pundi Bu milih pundi jilbab karo rambut wong ngene iki budine wis ngono kuwi Allahumma sholli ala Muhammad lan niki tinggalane niki sek sitok niki rupane rikmane Rasulullah rahmatullah telu. Lah anake loro akhire lha piye dhek iki sing nom muni lha piye? Ya dindum kowe sitakku sitok. Lah sing sitok ya ditugel jare sing tuwek. Ya ditugel sak gedhe ngadil jare sing nom, "Aja aku gak mentolo. Rambuté Rasulullah kok di ketok aku mulyakno Rasulullah, aku moh wek-wek neh. Pokoke njen. Lah piye terusan? Ya wis ngene aku sing ngalah." Aku njaluk rambut telu wae sawe pek kabeh. Cara sampean milih rambut to sawa? Jelas wong kene yakin milih. Masyaallah. Niki mboten wis aku ngalah njaluk rambut iso aja ngantek diketok. Aku rambut tok kowe sawah 20 bau. Cara sampean ngeten milih sawah. Pauteke po isine duwit-duwit tok dunya dunya niki mboten wis aku ngalah akhire sing adike niki tambah suwe tambah sugih proyek tambah oleh borongan kono ndi CP ndak gedhe lah sing masane iki rekane cermelon menisan 20 hektar ketendang bonupas mati kabeh bangkrut ganti cir semongko kenek banjir bangkrut kabeh akhire sing milih sawah bangkrut sing milih rikmane kromul yakno Rasulullah
dadi wong sugih kaya raya. Pilih pundi sampean? Nuh. Masya Allah. Barokah mulyakno Rasul. Mulyakno Rasulullah niki ngoten. Mila kathah cerita-cerita sing mulyakno kelahiran Rasulullah niki mul namo mulyakno rambute mawon tok. Urung mulyakno hakikate Rasul kados dalu niki mulyakno dateng kelahirane lan keagungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muga-muga oleh barokah. Biyen enteng khalifah jeneng Abdul Malik bin Marwan. Khalifah Bani Umayyah keberapa niku? Niku duwe anak ganteng kados teng YouTube pengenane. Umur 8 tahun apal Quran. Umur 13 tahun apal Bulughul Maram. Kalih duratun nasikin teng YouTube nyimpen jenengan nggih nyetel Lare Kudus. Kalih mbayaine 2 tahun kon ngapalno tafsir Munir sing dikarang Mbah Imam Nawawi Banten. Bahane Mbah Ma'ruf Amin wakil presiden iki. Niku gadah tinggalan tafsir Munir. Kon ngapalno 2 juz, insyaallah apal iki 2 tahun. Niki wis apal Quran, apal hadis, apal tafsir. Jos tenan. Lagi umur 13 tahun, kira umur 15 tahun. Oh, nah, wis apal Quran, apal hadis, apal tafsir. Kon ngapalno tafsir Munir sing 2 juz niku. Masya Allah. Lah niki nggih ngoten putra Abdul Malik iki wis pinter, ganteng, cerdas, dadak ditendang jaran. Aneng cah urakan numpak jaran nang desa kok cara gak montor 120, tapi ra cah kene, cah kono. Numpak jaran cara kene padha montor nalpot diblong banter kaprah aneng bocah nang pinggir maka di tendang mati ketendang. Akhire raja niku saking srengene. Akhire harus dihukum sesuai dengan perundangan. Mateni wong kudu dipateni cocok hukuman. Ringkese cerita keputusan hakim. Saksi diundang, terdakwa diundang, wabeh diundang, keputusan menjatuhkan hukuman mati dateng sing nendang niki. Bareng mlebuten gene pengadilan niki hak raja niki malah luluh atine. Wong pancen wong nok dunya iki wis eneng garise dhewe nek anakku matine ketendang jaran nok kono wis eneng putusane 50.000 tahun yang lalu sebelum dunya digawe kabeh pun enten putus keputusane Allah. Penyane kanca kula niki alhamdulillah bar kuliah subuh terus rutinan niku maca Yasin batu subuh ngoten niku. Lho batu subuh ki ambek sujud kok terus ngantek bojone iki nggugah dadak wis rane ngambekane. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kula nggih alhamdulillah pinaringan husnul matine nang masjid bar kuliah subuh bar maca Yasin kok sujud langsung sedo. Pak Solikin ini bolo kula tenatan wir talun niku. Kok buwujud tenan Pak Solikin sing nyalati ini wong biasa kok masjid sak menuh gedhe ini telu ngambalan nipul iki. Oh, katek rapet sing nyalati masyaallah. Wis muga-muga Gusti Allah ketimah. Lah niki akhire atine raja ini sadar yen kabeh nang donya wis eneng putus. Aneng keputusane Pak Lurah Balong Bandung Rejo niki Pak sinten? Somben 2000 tak tahun piro nggih? Prede malih niki. Nok kono kok cathetane jenengan tetep jenengan sing dados insa kabeh wis ana cathetane tem mriko. Jare sadni sadar. Akhire wong-wong do takok ndek nane kaya ngono saiki kok malah lemese kaya ngono. Wae sang hakim tuntutan saya cabut. Anak ini tidak boleh dilakukan hukum kisos, tidak boleh dibunuh. Wong do takok dene sampean kok ngono saiki malah ngene kene apa? Mosok disuwuk karo
bocah ki golek dukun kon Bandung Rejo tapi kok mandine kaya ngene. Mengel kaya ngono kok malah lutut kena apa? Bocahe ditakoki, "Ki mbok golek dukun kon ndi? Rejo kok malah ikhlas sadar kena apa?" Kula mboten ndukukno ten pundi-pundi namung ati kula muni umpama aku diparingi bebas ape muludan. Pemeringati Maulidira Rasul lagi ape tok wis bebas atine raja iso lutut ora sida nuntut. Apa meneh wong Bandung Rejo wis muludan dalu niki. Muga-muga barokahe Maulid niki benjing panene sae sedaya. Gak neng tikus witen kitab Samael penenten niku insya Allah ora neng puting beliung enenge yo nok kono lho nok luar negeri Amerika kono digotoro dibeto mriko barokae mau muga-muga barokae Maulid niki gak neng tikus gak neng omo gak neng puting beliung Allahumma dene sesuk-sesuk aneng puting beliung berarti wong kene muludane rapate ikhlas rapateo yo ikhlas tapi ning rapateo niku rapateo tapi ikhlas to nggih alhamdulillah mugi-mugi barokah Maulid niki dipun kabulake dening Allah Allahumma amin karek dititani tenan suwin panene tikus traning tenan barokah Maulid sok ben muludan meneh alhamdulillah ringkese cerita niku pun bar sanike monggo mauludan nggih ringkese Nabi diutus pun apal sedaya bu istu li utamima makarimal akhlak. What is the name of akhlak? Akhlak ini apa itu? Jadi muni ya bisa tapi angel loh niku. Akhlak ini cara Imam Ghazali hai atun fin nafsi keadaan jiwa rosiko sing wis meresap tas duru kang metu anda soko nafsun sengawa apa sing metu al afalu biro penggawian wal akwalan biro biro pengucap saking gampangnya oleh metu min gori hajatin ila fikrin warawiyatin gak usah mikir gak usah ngenangen nek metu apik dereni akhlakul karimah nek metu elek dari akhlakul madmumah akhlak yang tercela. Contoh sak kene aning wong tiba ucap Bandung Rejo ning wong tiba innalillahi wa inna ilaihi atos-atos Mbak rondok lunyu Mbak nok mopo cah nyelepno nggo rongsak gedhe-gedhene ngene iki wong keberkan maka ditulungi niki berarti akhlak ora usah dipikir yo muni innalillahi tur ditulungi niki cah Bandung beda karo cah klothok aning wong tiba nyonyor. Dene wong tiba kok muni nyonyor, klothok ora klothok kene, klothok luar negeri. Ngono kuwi wis ra ditulungi maka digoyu. Ah! Kapok, Mbah. Niki jeneng akhlak, rasa dipikir, nek sik dipikir dereng namine akhlak. Jari cah kene, malam Jumat dijak napa kalau wau? Sholat tasbih talat jatuh budal gemeruduk akhlake ya ape ya, canggonku ora sek enom kok tahajud tasbih penak ya cangkruk mek ngombe bismillahirrahmanirrahim niku jenenge akhlak aneng wong Bu, niki akhlak sing ngapik. Wong wedok njaluk blonjo. Wong lanang duwe entek karek 50.000. Kayak blonjo 50.000 sampean muni napa? Blonjo kok 50 gula entek iso nekuk driji. Gula entek, lenga, LPG sangune anak amendi 50. Mriki enten ngoten niku. Bucu ini siapa pilih aku pengen roh tapi tang beri kita betul tak ke? Alhamdulillah seeneng digawe blon naik kurang kau yadol pi beri kita ngerti ke? Sampai nanti muni alhamdulillah ngerti kayak duit nih
Masa gak tublas ini. Masal padahal bojo ki rasane ra kadang anggere dhuwit kok dinano wong wedok mboten bateh to niku nggih. Blas ra bateh wong liya anggere dhuwit kok dinano wong wedok gak apike wong lanang. Blonjo lha ngene blonjo ya metu kok 200.000. Penok pasar 500. Rasane ra kadang kok dikek dhuwit gak apike wong lanang to. Nggih to Bu. Ora dinakno mbok pak to nggih. Ngrek dhuwit mesti dinakno padha sing nyekolahno menge sampean. Mboten to? Pak mboke sing nguliahno, sing mondokno, ngatek kadang golekno gawe iki wong wong tuwa. Lho lek dhuwit kok ora dinakno wong tuwa dinakno. Niku gak apik-apik wong lanang ya ngoten. Mila sampeyan dikai alhamdulillah. Rasana rakadang anggere le dhuwit kok dinakno sampeyan muni alhamdulillah mboten mosok blas untuk wong wedok ngene iki masyaallah alhamdulillah lho niku berarti akhlake apik ngetek kok driji LPG entek lengon entek sabun entek gula entek 50 oleh niku berarti rapate o ape akhlake. Tapi ten mriki sae to nggih. Pun niki jenenge akhlak. Mila awak dhewe niki monggo niru Rasulullah. Ora sah dhuwur-dhuwur sik. Sing bendina dilakoni. Jenengan nek bendina eek nggih, mlebu WC sikil. Sikil suku kiwa metu tengen mendino dilakoni biar Rasulullah nglakoni ngoten niku kalih ndonga masuk WC doa masuk WC niki mesti dilakoni to nggih cocok nombek Rasulullah cocok napa mboten bismillah napa mlebu WC Allahumma doa masuk WC Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khobae sikil ki kiwa ngeten iki mengikuti Rasulullah akhlakipun Rasul sing dilakoni bendina sik terus metu sikil tengen maca ghufranaka alhamdulillahilladzi adzhaba anil adza wa afani jenengan ape dahar donga Allahumma barik ngeten iki mesti dilakoni sih ngeten iki melok Rasulullah niki berakhlak dateng Rasulullah kados Rasulullah nabi dahar nganggo tangan tengen terus donga Allahumma barik lana fima rojak tanah wakina adaban nabi niki mlebu pasar donga sampeyan mlebu pasar mboten donga Bu. Lho kok ndonga pitu ya? Sapa wonge maca iki mlebu pasar mandakala suka. Sapa mlebu pasar kok ndonga iki diparingi kebagusan alfa alpin 1000 kebagusan. Dilangno keelekane 1000 berarti 1 juta. Disepuro dosane 1000 dosa, 1 juta dosa. Napa sing diwaca mlebu pasar? Ngeteni diberkat. Dadi bar pengajian enten asih. La ilaha illallah wahdahu la syarika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu biyadil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir niku mlebu pasar milanten kiai nggo mlebu yo mlebu tok wonten mlebu kok gawangan ngarep terus metu nguri padhes napa yi yo nggo golek barokahe mlebu pasar donga niki. Kadang neng kiai me apa nang pasar yo namung ngoten niku kadang yo dhuwit 10.000 tukokno tempe rong lerek ngono tok wis oleh ganjaran gen ngeten iki diberkat niki aturan nderek Rasulullah mlebu masjid Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad Allahumma gfirli dzunubi wa tahli abwa barahmatika
Soalnya niki bedino kita lampai dahar. Nek jenengan apa sare napa Bu? Bismika Allahumma ahya wa bismika amutu. Alhamdulillah. Rasa dur-dur sing kita lampai bedino niki monggon derek akhlake Rasulullah sare dispundi mujur ngalor madep ngi ngilen terus dungo mergane bayange sing mujur ngitan kok dileh jujurno ngalor kalih dungo ulangane Kanjeng Nabi pengen ora gampang loronan niku kan kon maca napa subhanallah ping 33 telu alhamdulillah 33 telu Allahu akbar 30 papat kon nyebulno nanggone pepek kon ngusap nawake seret insyaallah ora kena penyakit R. Penyakit R apa? Liver ning ere kang kertu mor ning ere kabeh enten dhuwit iki moro-moro glosor alias stroke kok setor stroke jantung koro eneng ereng enteno duwe ulangane Kanjeng Nabi dateng Sayyidina Ali kalih Fatimah nek kowe ida awa ila firosika kowe mapan turu maca niki ngeten iki diberkat dilako dadi bar pengajian ten asile enten nggih nek Rasulullah sare madhep ngulon terus maca subhanallah ping 33 alhamdulillah 33 Allahu akbar 30 pa ganepe 100 sebulno epepek dusapno nang nggone awak ora sih epe turu kadang ngrasani tanggane dekti lho Mas ning apa aku demen petuk masyaallah ning apa gelang krompyong ngiwonengen tak itung 7 sing cok 7 nang kowe kok ora ngager kas diruk noto kudung ketok krompyong-krompyong 1 2 3 4 5 6 7 sing kiwa ya 7 masyaallah mbah urip kok ya aku ini wis pirang taun kok pengen ali-ali sitok ora keturutan enten mboten wedok enten niku sing lanang terus meneng ae ra ubah ndak kuru sing lanang mesti konokno je urip kok kaya aku ya kebangetan tangga-tangga lagi dadi nganten 10 tahun kok wis omahe keramikan granitan omah kok sepan sing lanang terklinga klingu ndak kuru sing kuru ra wetenge ndase iso melok kuru ketune lodok menisan tapi mriki mboten to nggih mboten wong kene wong apik kok mriki sae napa won malah kadang mergawe sing lanang rondok ngoyo diseneni pak aja ngoyo-ngoyo wasita pantaran wis reneng kabeh mriki ngoten nggih alhamdulillah Allahumma sholli ala Muhammad akhlak sing elek-elek ngoten iki iso dirubah napa mboten saged menge ora tau syukur malah iso su ngering ngersula ro tanggane gelang krompyong yo ngersula sing ngersulane sing lanang encene kowe mergawe kurang giat to Mas kurang giat kowe mari ngopeni anake wong sing ulang masyaallah penggewan kok ngulang anake wong sing diulang wong tuane ora rumangsa blas mriki rumangsa nggih mulai pegawai kula ngulang rino wengi yang ngulang nek bengi ngulang wong tuwek-tuwek ngenten iki nek rino ngulang wis wis rino wengi pegawai wis tong Allah sing bakal nulung nulungi kok swayahe bedal kaji duka ya enten mawon winginane nggih berangkat niki kowe berangkat meneh winginane kula didaftarno kalih niku TPHD akhir ya berangkat kaji niki benjing nggih berangkat nae wis wayahe iki Allah sing ngatur kiam kiamba intan surullah yang surkum kaya nulungi agame Allah kowe bakal ditulungi kali Gusti Allah pun akhlak sing elek-elek iso dirubah napa mboten saged aja meneh kok wong kewan lho kena dirubah biyen plumpang niki kathah dukar nggih sakipun enten mboten enten jaran niku nggih iki buat jaran tapi dilatih
pitung dino ngantek sakulan kena gegulek duwe iso mbedakno starter kopling gas remi melok le dikenen yo lereni wong numpak persneleng siji loro ngantek 17 bab bro 3 4 anter persneleng 17 ngarep ngono kene motor leren ketip-ketip diduno persneleng ambek muni lambene kusire lha ngono iki iso medhun lho kok iso dek kok iki roh iki kopling iki ngeduno ngarep aneng motor dadak leren cakram punya buat tak juga roh iki cakram ya leren dadak niku lho jaran kemawon sing buas iso dirubah nopo malih menungso sing punya akal dan pikiran gampang menungso wong jaran mawon kena dirubah kok padahal niku buas ngarep aneng tawe-tawe melok le leren pokoknya numpak persneleng siji ngantek mbah pitulas mbah loro persnelenge ra ngukuran iki nek ada motor nggo papat notok niku pitulas juga pinten ngeduno ya penak ngono mek dikenek-kenek ngeduno ngiwa ya roh dibateng kono penyalip yo diarakno sing kene rumah sing nggo dibutak-butak tok niku muni gase yo dikenek notok yo bauan ternyalip kancane ngono. Masya Allah kok ngerti iki gas iki setir nek batek rene iki nengen kok ora ngiwa padahal dhek ra duwe akal wong jaran kemawon kenek diru rubah apa meneh menungso sing punya akal pun cuma perubahan menungso niki jari Imam Ghazali tadrijian saitik-saitik mengke nek pun dilakoni terus niku senikmat akhlak niki aja meneh kok akhlak sing apik ra iso dinikmati. Wong akhlak elek iso dinikmati kok. Wong kopek nih lho, kopek mesti kok kalah diomengi bojone. Lah duwit begitu ku garem kok sus tak singgano. Kok maka terus to Pak Am, maka digawe diomengi Pak Am bento dibento-bentono. Ngono ki nalika kopek yo iso nikmat kok. Jam setengah rolas tidak gak leren rek sane jagul kosik iso nikmat ngono padahal iki perkara sing awon iso nikmat wis gampang contoh wong ra tau rokok katik rokok watuk napa mboten watuk idu rong mbok rebokno irung kok seolah namah nemen keselek kawitane pisan pindho ping telu ping papat ping lima akhirnya sepo enak sih wong sing menuke-nuke gitu bar mangan kate ra rokok padha ngising ra cewok jerine lho padahal mengi kawitane watuk ibadah kok ra iso nikmat kene apa wong perkara sing ngono iso ngrasakno nikmat kurang napane kurang dilakoni terus menurut kaping kalih ora dirasakno salah ora tau dirasakno ora iso nikmat aku iki ngadep Gusti Allah sing gawe langit bumi aku njaluk apa dicawisi untuk uni astajib lakum aku mumung komunikasi nang Allah aku tak njaluk sing tenan nang Allah aku pe madhep Allah sing tenan dirasakno cara wong rokok dirasakno gitu engko dibalbul yo rasane ngrasakno long perkara sing ora sing biasa mawon iso dirasakno apa meneh ibadah sing dewe nabi yuilat qurratu aini fis shalah aku dijadikan tenang hatiku sebab sholat padahal nabi sakit ngerausake kerantan apa dilakoni terus kaping kalih dirasa rasano milo wong niki pengen kenikmatan di dalam berakhlak siji kudu wongin duit cita-cita bu awak dewis kadung dadi menungso momo biyen kon milih sampan kowe tak dedono malaikat to manungsa sampean milih pundi? Bu, malaikat nek kula tetep milih dadi manungsa. Soale malaikat ora tau mangan. Malaikat ora rasane ute-ute. Nek awak dhewe ute-ute yes salah hee. Aku wae. Pedang jae nggih, malaikat katik ora tau rabi blas. La akla wala sur
penak menungso, tapi menungso niki makhluk abadi. Kedah dipun sadari, makhluk sing ora ana bare. Nok dunya dilongkas pindah ten kuburan. Nok kono urip terus. Mergane menungso terus pindah. Mila menungso kadung kleru bahaya. Urip nang kleru agamane masyaallah. Arung dadi garangan nae. Garangan mati bar mboten terusane to nggih. Ane garangan gepok karo wong tokok bar. Mergane ra neng ilah kadurti garangan ora neng. Soale garangan ra perlu urip sak teru. Lah awak dhewe eneng terus urip nok kubur ditakoki malaikat mungkar. Mergane kudu ditalken sik. Ora neng sapi mati, he sapi lamun kok ketekanan makhluk uruh jenenge mungkar nakir jam ora neng. Soale mati barbar, menungso niki makhluk abadi sing raneng bare. Bar kok kubur dipindah ten mahsar, penelitian amal, nunggu kisab keputusan roko no swarga kadung no swarga sak lawase no swarga. Masya Allah. Mila awak dhewe urip aja ngantek kleru. Mila dikei tuntunan jenenge Nabi supados awak dhewe urip aja ngantek kleru. Apa meneh katik agamone kleru nyonyor saklawase ora timasara nyo nyo. Alhamdulillah wak dhewe kok hidayah Allah iso melok Kanjeng Nabi Muhammad duweni agama Islam diatur supaya akhlake sae. Lah sakniki dispundi carane akhlak sae? Siji, pokoke anger setengah rolas pun nggih. Sesuwe iki lagi jam 8 jam 9 deh mungkin jam 9 lebih jam 9 piye awak dhewe sithik duwene akhlak sing sae? Siji, kudu dilakoni terus menerus akhlak sing sae. Biasane jamaah ya terus jamaah wonten wong kadung lakone sae niki iso merasuk sulit untuk ditinggalkan. Padha karo rokok niku kawitane ya watuk. Kawitane bareng wis ngetres tegesan sik digoleki yo. Bengi warung tutup rane buka cah tegesanku dhek mung sira nduk dawa nondi digoleki. Kranten napa? Dilakoni terus menerus akhiri sone nikmat loro. Nek pengen dadi wong sing apik kumpula wong apik. Dawi batul hukamah arruh karih. Jiwane wong kaya angin ngene. Angin nggih apik ngeten iki. Kene apa angin kok malah elek mari kumpulane. Aning angin kok kumpul naimin ya malah dadi naimin. Angin kumpul karo wong bakar sate malah sate. Angin kumpul karo tetong sapi ya malah jiwane wong iki kaya angin. Asline apik. Wong kulo mauludin yulatu alal fitrah. Asline wong e apik. Kenapa elek? Maraikum. Mula sing nom-nom kumpulane nggo towae, tuban soale. Biyen tapi rasa iki. Yot maleh towak mare kumpulane. Alhamdulillah jenengan sing syukur duwe anak kok Ansor IPPNU oh, mesti kumpulane wong apik, apik sing dibakas mesti tahlilan. Paling mboten nggih napa selawatan dibaan bakas piye kanggo kepentingan organisasi ana sing duwe penemu wis ngene sesuk nyelek gledekan diumetno nang gone Balong Bandung Rejo golek apa golek rasoan rasan jaluk-jaluk rasa rasoan diumetno oleh sak RT oleh sak sak gledikan wis leh duwe akeh untuk kemajuan organe jari cahi penuh wis rapopo sesuk neh diacara nopeh ngresiki kuburan apik to ngeten iki karek kumpulane sesuk neh po kerja peti ngepel masjid lho ngono cah nom iki duwe gagasan sing sae-sae. Alhamdulillah duwe anak kumpulane kok wong apik
sesok malam Senin rotip dipian oleh jajah kon mbai fakih ten gini jajah rotip nih kok nggih. Yuk diamalno ati rotiban alhamdulillah kumpulane roti yo melok roti rotiban kumpulan tali mula talilan kumpulane plek yo melok mriki mboten enten to nggih. Mila sampan sing syukur dua anak kok kumpulane apik apik alhamdulillah loro ping telu nek pengen dadi wong sing apik nek delingno sapa ae kudu ditampa. Jadi Imam Ghazali akhlakud dani'ah akhlak sing jelek kal akorib kaya kala jengking akhlak sing elek kaya kala jengking sampean ape nang pasar dadak nganggo kudung ra didelok eneng kala jengking gremet nang geger terus dilingno karo putu ponakan sampean lagi kelas 6 MI de piye apa no de nang geger mirem masyaallah kala jengking de terus mek kayu tak guake de tik. Saman matur nuwun mboten. Alhamdulillah slamete cung-cung kinang ngentup rasida budal no pasar. Sampan kudu nri rimo dile. Pamane sampean eneng ponakan sampean ngelingno sampean de. Saman kok wani mbek wong tuwa. Wong wani mbek wong tuwane bae kuwi urip kon mulya ora ngarah, anak kon apik ora ngarah, mosok lali. Dawe wong tuwek-tuwek di kesuksesan anak keberkahan urip rasah mbok goleki angger mbok lakoni metu dhewe lir kadya kaya longani rasah digawe angger bayang dipasang yo metu longane nggih to nggih sak pira ambane longan yo tergantung sak pira ambane bayang yo enten bayang ra metu longane bayang disendekno. Eneng wong tua katek radi mulyakno. Sapa ta umur tua? Wong tua ya termasuk wong tua Pak Mbok, termasuk guru niki wong tu jari Mbah Mudin kalau wau. Guru ya termasuk wong eneng wong katek ra mulyakno gurune ra mulyakno wong tuane. Kuwi padha karo bayang disendekno. Rangarah metu longane. Rangarah sukses urip rangarah. Keberkahan urip raneng. Anak kon sukses raiso sampean dituturi ngoten kira-kira karo bocah lagi umur 6 tahun sampean matur wuwun to gregeten non emang kel padahal dek wau kala jengking matur nuwun ra kaprapaden entupe kala jengking paling suwe 7 dina nganti 10 dina tapi entupe wani mbek wong tuwa pak entupe wani mbek wong donya ngateno akhirat. La tajitur rihul jannah apa muneh kok mlebu ambune swarga lho ora ora mambu niki wani mbek wong donya nganti akhirat upase sik dirasano padahal kalau jengking paling upase seminggu wis ilang ngono matur nuwune ra kaprah padahal niki akhlak sing elek ya kaya kala jengking mila wong niki pengen apik dilingno sapa wae kudu matur nuwun sampan salat nang kesusu terdelingno karo ponane salat kok cepet-cepetan diran itu maknane salat apa niki sampan disbuti kono ana ngoten matur nuwun to gregeten kok gregeten padahal salat radadin itu yo baha padha karo kala salat kok sujud termancat ki radadi jare sapa jare guruku gurune bento gurune mereng diamuk. Masa Allah mila wong nek pengin dadi wong sing apik dilingno sapae kudu nri nrimo ngoten syaratte pengin dadi wong apik sapa ae sing elingno mbah cah cilik ya kaya dilingno kala jengking ngoten bocah kok ngelingno ning wong kala jengking jer ngentuk ya wis mosok ngoten sampean mboten to nggih matur nuwun kok mbok duduh no kini membuk gua alhamdulillah cung cung nggak perlu tak kayak duit lo ngoten milo sampan kok dealing wong pamane salat undu undu nang sikute sek garing undu kok sek garing radadi de singiling no TPK kelas telunan dia kira matur nuwun to gregeten
pinter ponakanku tepik iso ngelingno bae iso ngelingno Pak Pakde alhamdulillah eh wonggonku ra ngono aja kakenco iki wonggonku mriki mboten to nggih mboten mboten beda Allahumma sholli ala Muhammad niki carane awak dhewe pengen dadi wong sing apik mila cocok lho Pak Lurah ada evaluasi sing evaluasi mbok sapa wae niku kudu kita trimo njer ke depan bertambah baik alhamdulillah soalnya wong kadang-kadang raroh eleke dhewe tapi eleke wong ketok nok moto tapi eleke dhewe jarine kuman di sebarang laut kelihatan tapi kayu malang nok marat nok ngarepe moto ora ke ketok niku rata-rata wonge ngoten niku pun sakniki pengen duwene akhlak sing apik lihat cirine wong akhlak apik terus pundi yo balik ten Quran malih wong soale imbangan kanggo ngukur apik elek niki kur kana khuluquhul Quran akhlake nabi niki nggih Quran niku mila piye cirine wong sing akhlak apik sebagian niki Allah dawuh wa ibadur rahmanil ladzina yamsuna alal ardi hauna cirine wong sing akhlake apik mlaku nang donya iki biasa-biasa sesrawungan mbek wong biasa senajan gelange krompyong 17 saiseh mbek wong ya biya ki apa dhewe kok rejekine mlumpuk apa gelang kok gedhe-gedhene iki ngono sing cilik sing gedhe sekno sing tak biasa tak gawe nomae besan tak ki resepsi dinane mesti ora mbok delok to piye mriki enten ngoten-ngoten niku ora eneng mari duwene kok kuwi rane sing gedhe kok masyaallah urip iki biasa-biasa anu dadi wong iki niki akhlak sing sae ya alhamdulillah rezeki kok mlumpuk ki dene panenan kok kidul kale kalau pakane dul ditukokno gelang leh mau leh wolu iki alhamdulillah ngene aja kandha bojo bojone lek dul ditukokno gelang wolu aku ora mbah urip kok kaya ngene iki yo kok kebangetan yo prasaku dek pian ketak pileh gantenge tapi ganteng ora kena diliwet masyaallah tapi wong kene ora neng ngono kuwi ora neng enenge siji loro telu papat tak teruse Allahumma sholli ala Muhammad wa idza khotobahumul jahiluna qalu salama sampai nek dielek-elek wong ora jawab elek tapi jawab apik bu sampean dielek-elek wong ora wong liya bojo dhewe kowe dek biyen kok lencir kuning apik saking kaya tong raning renggete belas kira sampean dikono nang wong lanang disebut ibu. Depian kok lencir kuning kaya gitar ngono saki kaya tong raneng renggete iki wong totong. Kira sampean dikono nang disebut jawabe kalu salah alhamdulillah ki baru kaya sampean ngingone aku ngetokno. Pas itu bojone di kok gelani cah ayam lemu ngene iki nang aku kuru gak dilokno wong kurang mangan sampean nggih muter muni ngoten ora sih sing lanang ketek mertek merek tong mbok erki pengen tak so to piye masa niku berboten kalu salah jarine Quran cirine wong sing apik lamun dielek-elek wong jape ora elek tapi jape ape apa cah ancur nggo grudak ngalor ora gruduk tok grudak lho apa grudak iki sampean dikono des pundi cah ancur iki jawabe alhamdulillah tengere sik-sik iso mlaku ngalor ngi niki kalu salah kula salama aja terus ngene neh kakenco niki jenenge mboten kalu salama wa idza khotobahumul jahiluna qalu salama
Terus ing sore ayat wa idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Sirine wong sing apik akhlake idza anfaqu nalika blanjakno duwe lam yusrifu rabrah-breh wa lam yaqturu ya ora ngirit. Wa kana baina dzalika qawama sing apik tengah-tengah. Lah pinggir bukaji duwike akeh sawah hitaran blonjo ya mesti akeh ning bakul blonjo liwat leren le beto daging beto bukaji aku isek butuh kene pinten bukaji aku njuk 5 bungkus daginge bandenge neng tasik mendhet pinten 3 nggih 3 ngono isek njaluk urang bereng renorno lah sing ra duwe makat melok aku ya 5 bungkus bandenge urange aku njuk 8 malah ngoten. Lah sing bukaji langsung pira itung lek namung 480 dosa dibayar. Sing ra duwe catet. Mriki enten mboten ngoten niku. Ngoten niku mboten sae. Wakana baina dalika kawama jere koran. Sing apiki wong tengah tengah. Pantese piye lho ngoten. Ya aja walam ya kuwi aja ngirit nemen sing lanang ditukokno greh mendina wek teri. Akhire awake beki sak. Kulite kaken greh karo sing apik wakana bena dalika kowa tengah-tengah sing apik. Wayahe di dhuwit pantese ya piye. Ora kadang kadung kaken ngirit sing lanang nang ngene iki jangan cuman mir mbek pecelan lele enak. Renorno. Kok pecelan lele gak lele nem sing dipecel. Masya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngono ki ya nemeni sing apik wakana bena dalika kowa kula nate dugeni walimah ngantenan. Kula ngate takok ngen Pak Mudin. Lho omahe prengkok padhe-padhe niku ke lamungan 40 meter duka pirden. Ki lho ngono sik syuting. Ngono ki nekakno tukang nyanyi apa jenenge iki? Elektunan ngono sik elektunan. Ngono ki artise loro. Aku ngate takok artisan napa ngoten niku tarife pinten setunggal niku 750. Oh, 750 nek loro wis kuwi padahal nggo rong lagu 750 ati kula. Nggo kiyaine sing diwaca perang ayat iku. Ngono kuwi isek nganggo syuting. Oh lah. Ngono ki njaluk kiroah sing murid kula munah sing sakniki juara nasional niku. Juara nasional kira iki munah niku masyaallah kula kula ngate takok niki sawehe ombo disebutak mudin nggih mboten lho kok ngene ajeng besanan kalih omah apik niku mboten sios padha kentole masyaallah ngoten niku cara agama akhlak mboten sae walam yak turu wa kana baina dalika kawama sing apiki wong tengah teng ya aja nemen ngasore ya aja nemen melunjak pantese wong iso ngukur awake dhewe Allahumma niki jenenge akhlak sing terakhir niki wong sing akhlake sae terus pundi walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Wong sing matur nang pangerane Rabbana duh pangeran ingsun hab mugi panjenengan paring lana dhateng kita min azwajina saking bojo-bojo kita niku azwaj berarti ora sitok bojo iki alura telu mira biasane azwa jina bojo-bojo kula jenengan dados seke anak-anak kurota ayun yang bisa menyejukkan hati masih anake alhamdulillah kula kandhari ibu mumpung petuk sampean pengen anake sukses kerasa digoleki angger sampean bekti hormat wong tuwa mungkin metu dhewe keberkahan anak ning penting lir kadolongan rasah di gawe angger bayang dipasang ya metu
lo bayang mesti hormat datang tiang, hormati orang tuamu, hormati gurumu, hormati kiaimu, mesti metu keberkahan urip niki. Urip kok anak rapet apa, aja nyalano sopo-sopo. Bayangnya kurang dipasek masang, disendek no saiseh. Jelas niku rapar lo pas. Dah kula ngeten nggih ngrasakno nggih alhamdulillah. Keberkahan urip, keberkahan kula iki gadah calon dokter loro. Kate rasa bayar. Sekolah kuliah rasa bayar. Mulai S1 teng UIN Malang atau S3. Saniki pun penelitian gene UIN Semarang niki rasa bayar niki. Tenane, hormat nang wong tuwa, hormat nang guru iki tenan. Keberkahan metu dhewe. Keberkahan anak mboten bayar kula blas ning mboten loro dapat sitok niku niki kadang-kadang kula ulangno anak napa murid-murid nggih ditiru bekti nang wong tuwa nang guru kula niki nggih ngedusi nyewa ibu niki 15 taun ibu kula kena stroke wonten riyen 15 taun yo ngedusi anggere esuk subuh wae duka nggih kula undoni ngoten duka. Mungkin kadang-kadang nggih dulang, kadang-kadang nggih ngumbah jarike ngoten kula mbah-mbah dhewe. Soale sing pet kalih kula nggih niki. Kula yakin keberkahan mesti enten tenan kula ngraosake ngoten. Dal kaji wong-wong sugih nggo ping pindho aku ping telu. Alhamdulillah tenan ngoten. Kula kadang kandharung murid-murid bekti nang wong tua loro, bekti nang guru hormati mulyakno kia. Insyaallah metu dhewe longane. Sakpira dhuwure longan ya tergantung sakpira dhuwure bayange ngoten iki. Allahumma mila kula jenengan daya kudu mikir generasi, bagaimana generasi yang bisa kurrota ayun. Tapi yang terusane waj'alna lil muttaqina imama. Dadosake kula panutan. Milo pengen generasi ini apik, wong tua kudu didaknek dadi panutan. Lah piye kon dadi panutan wong anak pebdal subuh wong pakane ya isek. Isek glimbung. Piye kon dadi wacana mutakina imama. Yo mikir generasi tapi kudu dikei contoh alhamdulillah mriki pun sae. Sing sepuh-sepuh kados Pak Lurah kalau wau ngene iki perlu evaluasi kurang apik sebab pepe ngeten nggih penting Pak Lurah saestu njenengan kula ancungi jebol saestu niki niki waja'alna lil muttaqina dados pemimpin sing kira-kira kenek ditiru biasane wong wedo-wedo untuk muni nang tangi pasti to Pak Amis pujian ke. Robbana ya robbana. Wasi to Pak Amis ujian ki nang bedal. Sale sing pakane dadi panu. Wasi to Pak Amis kelak klek nang masjid ki le. Wasi to. Robbana dolamna angfusana. Wa illam patuk rodoan. Bahilam, wasi Pak Amis patu-patu kile nang tangi, lang ora sing kok aneh sing glimbung kok kon dadi imamah lho piye bacane takina ima, nek pengen generasine apik nggih awak dhewe kudu nyontoni sing sae. Wasi to Pak Amle, wis dal nang masjid kile, wis andan alhamdulillah. Lho, kowe wis komat kile, den wis komat kile. Lho. Alhamdulillah. Kadang-kadang milo pengen dadi panutan sing apik anak kurut takyun yo sing lanang yo ngoten wong mbok kaya ibu em ginyo ibu mi wong apik ra tau nyenene aku nggih ngoten Bu nggih jare sing lanang jan bu men riman dikake blonjo pira-pira ra tau nger sulo mbok kaya mbok em ginyo kaya ibu em wong apikan gak tau nger sulo ra tau elek-elek tonggo kaya bu umno wasinyo alhamdulillah niki jeneng waj'alna lil muttaqina imama pun setengah rolas nggih pun
rasa didebakno. Dadi sing kata contoh sing akhlak sing muga-muga kula njenengan sedaya ora iso 100% napa sing kita lampahi paling tidak niru dateng Kanjeng. Mungkin sing badhe kita lampahi sare sarene Nabi despundi ngeten iki dilakoni dadi badhe pengajian enten berkate Allahumma Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Ya ilahana wa ilaha kulli syai'in la wahida la ilaha illa anta ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram ya dzal jalali wal ikram ya ghaffaru ya ghaffar ighfir lana dzunubana wali walidaina kama rabbayana shaghira wali masyayikhina wali muallimina wali jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat alafiyan wal amwat. Allahumma inna na'udzubika min mungkaratil akhlaqi wal a'mali wal ahwa'i wal adwa. Allahumma inna na'udzubika min mungkaratil akhlak wal a'mal wal ahwa wal adwa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad.